Sugeng enjang menjelang siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pinanggih malih nggih pemirsa tenggene channele Mbah Yi. Channel ingkang kluyur kesana kemari. Channel ingkang plorok kemawon iki lho. Alhamdulillah pemirsa, iki hari ini iki mbok kena opo pemirsa. Isu-isu kan aku wis ning gone Mbah Yi lah yo. Ngobrol mbek Mbah Yi. Mang Mbah Yi tak unjuki ngono ki lho Nduk, ngunjuk tajin, jere wetenge pinuk nek minum tajin. Dan Mama Susi tak gremengi, bendino ibu mbok gawekno tajin karo mbok gawekno nasi lemes ya Dik ya. Karo gurih ngono kuwi lho, nasi gurih. Pandanku protol, apa sutoh. Ben protol kono. Wis sampeyan entek pokoke aku tandurno ya. Emah. Iya ndekne njaluk disuting delok pemirsa, persani to. Protol kabeh dinten tinggi kuwi. Wis ra apa-apa, sing penting Mbah Yi purun dahar ya seneng. Iki kabar gembira. Lho, nginanku ya wis apa ta nek dilapi ya resik ta wis berkembang-kembang iki lho. Ngono kuwi ndak yo apik lah njaluk disuting tapi sikile ngono. Mah sing apik. Iki kaya ning ngene kaya wong ngopi ngene. Alah. Yo lah. Ngono, aku tak golek gas, aku tak golek ngombe. Ya apa ora? Pemirsa. Jenengan hari ini masak apa? Sedelok engkas Jumat sore paling Jumat sore ada acara bancaan bodo upat. Jadi di pendopo lagi. Bancaane ning gone pendopo lagi. Iya. Lah aku soteng nih kene ya. Oh, jaluk soteng pemirsa. Wisuk pemirsa yo. Aku nggone Mbah Yi wis iki kendaraan dilapi. Mlebu omah Terus nyapu iki disuwaponi kabeh. Kursi kabeh dilapi. Kasur dituwoto. Klambi wis ditelesi. Walah. Ki mang dinopo anakku tek satine bolong. Ngono kuwi nek apa jenenge iso bendina ngono walah lak yo aku lak pinukno kimplah. Ngono ki atine pas dong bolong pemirsa. Atine pas legowo, atine pas mute bagus. Tanpa diperintah pemirsa, montor dilapi, montor dilapi. Kursi iki kabeh dituwoto. Isahan wis resik. Wis bar mam. Ya Allah, alhamdulillah ya Allah. Jenengan titipi intan sing apa tak serepis mobil ya. Sing baik hati. Bu. Piye nok piye? Mobilnya apa tak serepis? Mobilnya apa disepris. Sik lah ngenteni. Ben ora mogong ngono lho. Ngenteni repah ya. Bulan April nganu wayahe pajak. Mbah kabare pajak di Kabupaten Blora ini. Kabarnya lho. Kabupaten Blora atau Jawa Tengah nggih? Pokoknya pajak kendaraan katanya lho naik. Ini masih beritanya saya belum tahu soalnya belum pajaknya kan masih Lama. masih April wis dilongkas saya ke Maret April ngono. Wes ya buat tak golek anu sik. Kengko berarti situ, Dok. Iya, tol. Ning ndi? 100 ning dapur dulu. Saya kok tuku apa? Aku Gak usah mau- sabunnya masih. Mau tuku sesuatu. Mau tuku sesuatu. Ceritane mulai besok-besok nek ngambil sabun secukupnya saja ya Dok ya. Aja woyong kulaan ijek wakeh kae. Pokoknya nek ngambil secukupnya. Sapa kuwi? Sapa ndelok? Munde. Lah ya Mas paket sinten Mas ngono. Sapa, Mas? Lah kok suarane kok bledek? Sapa? Sapa, Mas? Oh Dio. Yo ning video. Delok buka ijek ning omah apa ora? Assalamualaikum. Enek Yo paketku yo. paket le. Yo paketku yo. Ora belum tangi, Bu. Piro Mas? 29 ya. Cukup sik, cukup.
Tumbas sapa Dio? Pancen. Semangat, semangat aja males-malesan. Ayo, ayo, ayo. Ibu wah lah pengen ndang wet. Mari je udan apa budal ning berapa je udan. Juga ada, Dok. Wih, rujaan pemirsa dari Mbak Ipa. Mbak Ipa dulu yang pernah gabung sama Mbak Indah Kiwing Shop dulu itu loh, Tun. Iya, lupa lali. Neng, bisa buka ya malah buka ning kono tanduk, Duk. Aja ditaruh ning rambut. Bisa gak? Malah kutah lagi nggak jadi maem. Sek sabar, Duk ya, sabar. Ibu tak njukuk tripod. Ya. Nek goreng ya. Kursinya goreng nih. Kursi. Nah, taruh sini. Mbak Ipa Duk ningkepi. Ningkepi Mbak Ipa. Selamat ya Duk Ipa. Moga-moga nanti dedek bayinya duduk Intan duduk. Dedek bayinya. Iya. Dedek bayinya, ibunya paringi sehat. Yo, Intan sing tukang mencoba. Cowok apa cewek? Loh kok enak iki apa iki? Tidak tahu. Malah ngantek terus ya ibu keserimpet. Jiko kursine nduk, lah ibu mbok kon ndongok ndi? Intan iki. Ya wis ibu kae lungguhan kuwi guwak ning ndi ngono lho maksude. Maksudnya ngene lho, Duk Tan. Ini loh. Nah, ora usah ado-ado kan ya kursi lah, Tan. Maksudnya gak usah bingung golek kursi rono kuwi kan enek kerdus gak kanggo. Nah, ngene wis duduk Intan. Lah, duduk. Lah. Duduk nih. Sendok. Ambek ngomong Dok, aku nek gak ngomong bukan ngomong. Halo pemirsa. Halo pemirsa, resik-resik pemirsa yo, memang bareng resiki omahe Mbak Indah. Terus gentan ngresiki omahe Intan sing kene nek sing kono mang wis diresiki kabeh karo Intan. Bareng ngono. Repa celuk-celuk, Mbok dapat rujak dari Mbak Ipa. Sing terus mah Hanan paling. Garo, sing terus sapa garo? Hanan kan lanang. Ora roh, Duk. Sing terus sapa garo. Sing penting ki mang wis tak tampa rujake. Terima kasih nggih. Lara wis ndek apa nih kae lara wis tingkepan. Keseneng. Iki nek gawe carane piye? Ya nek pengen roh carane ndelok tutorial ning YouTube biasane ana. Goleki carane gawe rujak tingkepan. Ngene iki nek sing pertama biasane digawekno rujak. Biasane nek ning kene yang kedua, hamil yang kedua, yang ketiga, yang keempat, yang kelima dan seterusnya. Itu tergantung keluarga. Digaweke nggih malah bagus, gak digaweke juga enggak apa-apa. Tapi sing digaweke ku biasane yang anak pertama. Bismillahirrahmanirrahim. Coba kepinan. Kira-kira cek lanang. Lanang. Enggak dilapin kan, Dok. Tangannya ning kono dilapin ning kono. Menurut Intan lanang ya. Sewedep rujak ya. Nginuk Mbak Lis iki sing gawe. Maju lah. Tingkepan. Ayo Mbak Lis ambek para pendarat kan, Dok. Ngediumbah, Dok, wis tangane. Jadi enek jeruk keprok atau jeruk pamelo, enek nanas, kerai,
terus Iki. klopo, cengkir, kueni, macem-macem Enak pokoknya. ya. Sedep, sedep banget. Ben gak kutat letak ngene kok diumbah. Bu SD kuno. Kok sedepnya kayak ngene? Lanang. Gak apa-apa, gak apa. Diumbah kali iki. Nek nanasnya bareng nduk ya. Nanas. Dedek bayinya. Kok ajak niliki? Nilai Mbak Ipa. Niliki bayi, adik bayi yo niliki ibuke. Ning kene umume pemirsa nggih. Nek cek kadang mambu dulur tenanan ki terserah nggih. Kadang numbaske. Ngene ya. Mas-masan mbok anteng-anteng, mbok ali-ali, mbok gelang. Nek sing nggo ngamplopi, nek sing tetangga biasa ngoten niku kanan kiri nggih mbawakno kaya wedak. Ngoten niku. Jadi kadang ndekne pas ngene kinara kok mau dikeki ngono Bu Yuni. Mboten sama tempatin jenengan nggih. Mungkin kan enek sing ning komentar kan ning nggonku kudu gawakno gula 10 kilo ini. Mungkin mboten sama nggih pemirsa. Tiap tempat, tiap daerah mungkin punya cara tersendiri, punya caranya masing-masing untuk nilai bayi itu. Dan gawanannya balen itu juga nggih mungkin mboten sama. Kadang mau digawani roti yang sulang-sulane itu paling roti atau apa. Terus gawani berkat. Ya, penak Ibu Yu ning kono mau ngono tok. Nek nggonku iku kudu gula sakmene kilo, ini sakmene kilo. Jadi mungkin nggih ajeng ngakei seperti itu nggih. Monggo. Tergantung kemampuan kita masing-masing nggih pemirsa. Mau ngakei lebih banyak nggih. Monggo, biasa saja nggih. Monggo. Penting niatnya baik, tidak memberatkan salah satu pihak ngono lho pemirsa. Ngantekno. Is kebiasaan, tradisi masing-masing. Ndang gage ayo dintekno kok. Repa lagi ngajak adik resik-resik omah. Nggak bang tak silai HP ku. Coba Repa. Tapi aja sering mbok HP ini terus kan kadang ning omah ngarep wis HP, ning ngarep HP-ne habis dikekno mamae terus ngalih rene. Digoleki bocah ki ning ndi ternyata genten dodot HP ning kene. Maksudnya Intan harus menghormati Mamah Susi. Cara mendidiknya nek wis HP ning kono yo wis ning kene pamane nyilek meksa yo. Jangan Yaya Yoyo nanti dimarahi mama. Kamu sudah HP-HPan dari pagi. Ojo terus mbok suwi lak terus engko malah seneni Mamah Susi engko. Intan yo ngono. Tak nggone aku dhewe. Intan yo ngono nek HP-HPan ngantek mripate mlotot ngono kuwi. Ibu yo tak Ora seneni. ngene lho wis nek ndelok Wis suwe tan ki mang HP-HPan wis suwe. Wis stop. Yo kudu manut ibu Intan. ngene yo Bu nek ndelok yo. Ojo terus kate sok pletok nganti awan pletok. HP-HPan terus mripate sakit, eman. Enggak. Andane iki maksudnya ya ibu jek sayang, bukannya ibu pelit HP-HPane gak oleh. Enek wektune, ojo terus terus. Lah nek ibu mbok loroi. Lah nek ibu deh HP-HPan terus gak apa-apa. Ibu nguploadi nduk bar gawe ngono kuwi. Enek wektu. Ibu tak marahi. uploadi. Ibu marahi dolanan HP terus kan kerja. Dolanan HP-ne ibu ki nguploadi uploadan, ngedit. Nek internet kan nge-game. Beda lah. Nek ibu dolanan HP ki golekno duwe Intan. Lah nek ibu gak ngupload video. Lah terus piye? Engko njajane Intan piye? Jajanku piye? Lah iya njajane Intan terus piye? Dek ini dijajakno Mas
Wahyu. Mas Wahyu. Iya, Mas Wahyu pancen Mbak Indah tak kongkon nduk. Mas Wahyu transfer nduk nggo jajane adik, nggo numbasno iki adik. Aku ngono lah. Aku mang lali adik ora tak gawakno jajan wis kadung gugup langsung melok ae Intan. Sok-sok neh aja sampe lali nggawa tas iseni jajan. Ya bener kok dijak mudhun ning Indomart ngono lho. Heeh. Nah nek ngene iki kan alhamdulillah atas rezeki dari Allah lewat pemirsa, lewat sosmed, juga lewat Mbak Indah dan keluarga besar Mas Super. Ibu Intan diajak golek kerja, golek duit ning gone sosmed ngene iki kan alhamdulillah ngono lho. Iya. Maksudnya kan mumpung enek kesempatan dimanfaatkan sebaik mungkin ya Tan. Iso tinggo tabungane Intan ngono lho. Kok dijak dodolan produk Intan yo kudu oke ngono lho. Dungakno lho pemirsa, aku pengen dudul pulsa sik. Ngono. Pemirsa ndongakno terus, ndekne berubah. Lah iya. Ibu tak kangen tuku, tak kangen dudul bakso. Ibu wis tuwek marah gak iso. Wong kan gawe nek bakso gak iso. Ya insyaallah nduk, cuma kan ya kudu tenagane ekstra nduk ya. Gawe pentol pamane duwe karyawan atau pegawai Intan ya kudu siap-siap bayari mensejahterakan. Ngono lho. Kan tenagane orang kan ya harus dihargai. Lah sementara kan nek saat ini nggo bayar wong ya urung tok. Tapi ya kudu dialangi dhewe, nyoteng-nyoteng dhewe anu dhewe. Ngono lho. Wis muga-muga sok ben YouTube Intan, Facebook Intan iso besar, iso ngajak kerja orang lain yang membutuhkan ngono lho, dungane ngono. Panas yo, idone berapa ki ya? Yo. Plastik tak guane. Ya. Wes baru pemesan duit kuntane kok. Oh iya. Walah lah sendepi pris 12 menit. Terusan kelanjutannya piye? Siapa ibu ndi? Sing tak herani iki lho, Nduk Tan. Atik iso kaya ngono lho. Maksude nek katokan, ya. Heeh. Sik, ya ndak sote. Sik anduk iki ketoke kudune dingenekno lho, Nduk kudunge iki kan. Iki ngene lah ya Tan yo. Iki ngene. Iki ning kene bolong. Iki ketoke kudu dikeki beras ngene lho, Nduk. Ya. Sik tak njupuk beras iku duwe beras ora, Bu? Jadi peme lho, gak garing iki kok. Ngene sik tau duwe beras ora, sik ora. Gede beras iki ora karuan parane ning ndi nek dele. Ayo jalan tono. Dadi aneh ngene. Apa ki ning kene ya Tan yo? Apa ning kene apa ki parake ngene ya Tan yo? Ayo. Ayo jalan tono. Siapa iki bener berapa ya karen macak sik kae. Wes, ngene lah yo. Wes, ngene lah wis tuwek kok. Iki satu ki klipat. Duh, wis sandalku kaya bagus. Ora apa-apa. Karo internet. Nang di peme ndang garing. Iya. Tumben aku oleh mepe kumbanem. Garing apa teles saiki jane? Garing mau. Heeh. Mau OTW berapa pemirsa jadi sekalian nunggu apa sholat sisan. Aku ki kadang ki yo angger ape lunga ujuk-ujuk atiku deg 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 deg. Tarik nafas, baca doa saisoku. Heeh. Terusan mripat iki dingenekno pemirsa. Ngene. Iki ya. Angger jek nek teleng iki cara kuno pemirsa. Angger nek teleng bismillahirrahmanirrahim insyaallah aman. Tapi ape lunga sampean kok sik atine rasane terata piye-piye. Terkadang aku jadian pemirsa. Tak coba. Lho kok telengku tangane peteng kene. Biasanya ki mbok sing banku gembos tekan dalan ki ujug-ujug udan. Emang atiku tenar duduk-duduk emang kena opo sik leren sik.
Oh berarti aku kudu sholat duhur sih. Bar sholat duhur atiku kok wis ora peng teratap, wis mantep ya juga. Tapi kondisi udan kondisi iki lho apa nek ngarani? Anu gerimis. Mau iki kenapa Dek? Hanger kudu parake Rono. Tak parano Rono tek mesti mbok. Gak, ben ngono ae, pendang garing. Ya. Ini belinya di mana Bu Yuni? Lali aku pemirsa. Masa Itu lali? cekot Norepa. Oh. Ning gone aplikasi tok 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 lho pemirsa. Pas lab. Oh ngono ya. Ya ngono Jan. Nek bahasa Pati nganggo go. Hah? Ndang gagi go. Oh, ndang gagi go. Iya. Hmm. Kaclik bautik kowe, bautik. Heeh. Kuwi ambune wis bau. Kuwi. Ya res, diumbah ya wangi. Heeh. Kan nganggo mesin aku. Iya iya. Nah, ngono nah. Apa kuwi aku opo nih? Yo. Tulungi. Tulungi. Wis pemirsa demikian. ning kene. Ya sakarepem. Wis demikian pemirsa cerita siang ini doa terbaik untuk jenengan semua. Tulungi, Dok. Semoga sisa kita paling sembuh untuk pejuang garis 2. Semoga sudah diberikan omongan dan saleh ya pemirsa. Pamit dulu gitu pemirsa. Semua ada salah kata mohon maaf yang sebesar-besarnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus.